Barapan conoan empu taunuk ngesesang maruto tempuh angin saking gunung gerengkang ponco woro. Weh, Anomani ora tedhe ngaling-aling aku Hanoman Yorama Ndayapati. Kaya Bathara Indra ora basa karo dewa ora kualat Anoman ora basa wit ala tanpa rupa aku iki ana turasing dewa kulo ngaku anak dewa ya dasar kaporyekti dongenge nalika Kanjeng Ibu anjane tapa nyantuka nyantuka ki apa tapa ngodhok ora nganggo busana ora nganggo apa-apa ora linambaran apa-apa nalika samono bareng Ibu kulun Bathara Guru lampah pariwisata nitih lembunandini ana ing awang-awang nyumurupi wentise Kanjeng Ibu anjane ora kuat ngampah ubaling asmara nafsu sanggama nganti tan kuat mambeng tetes sing tirta kama netes banyu kama ana ing godhong mandira tumibaing banyu kentiring warih sinarabdine Kanjeng Ibu teman gerbingi sangang sasi 10 dina lair pun nang jabang bayau jet jalu ya kakung ing aranan guru putra ya Hanoman dadi ala tanpa rupa aku iki ya anak dewa putrane Pukulun Bathara Guru. Oh Hanoman, Hanoman mendem derajat kowe. Diapurmu mung sak kethek tuwek elek gaweanmu metuk ledhek. Ora ana pakem sing ngandhake Hanoman kok anake Pukulun Bathara Guru kuwi ora ana. Terus kowe ngagel ana pangarepanku arep apa? Mestine wae aku takon dewa gelar sepapan tumuju marang sutapan Raden Janaka arep apa? Kapatedan panguwasa saka Pukulun Bathara Guru aku kudu bisa cilik nyekel bandan gedhe mateni Janaka. Duh. Oh.
katiwasan kakang. Katiwasan pi? Anuman boten nyono babar pisan jebul dados betengipun Janaka. Bela dalah. Siadi mundur. Maju wirang. Mundur nampa dukane pulur Bathara Guru. Kula pasrah Kang Mas. Yen pancen pasrah mundur. Wah, ngisini-sini. Dewa kok kalah karo munyuk. Iki lho contone. Monggo. Kula badhe ningali kados menapa trajangipun Kang Mas Bathara Brama. Mesthi panjenengan mimpang. Monggo majeng. Amungsa munyuk ora perlu dadak jangkahake pepodo, ngrembyake tangan ora perlu. Aku saka kene bisa mateni Anoman. Kobong Anoman ketiban geniku. Gonjang kancing langit kelap-kelap katulir kincange ngalis risang mawe gandrung sabarang kadulu weh baleni gawian lawas pukulun Bathara Brama mujo geni pengabaran ngubar ragani Hanuman. Apa ora eling sejarah nalika aku dinuta ning Alengka Diraja geni Alengka luwih gawat luwih galak wisane luwih mingis katimbang genine Bathara Brama. Weh rumangsa anget dikemuli geni Bathara Brama tampan ana genten iki tak obrak-abrik kayangan. Bongger Dewa Srani. Ya kene kowe nangis ana ngarsane pun ibu ngurung kepep pangkone kene bongger Dewa Srani matura. Kanjeng Ibu. Katiwasan Kanjeng Ibu. Lho, katiwasan kepiye batok-batok? Gagal wigartan antuk karya Kanjeng Ibu. Kula pitados mboten saged pinanggih kelawan Kakang Janaka. Sebabe pukulun Bathara rada nyroya Siwa Anoman ingkang larekipun sak menika barang latu awit saking kelintuning cak-cakan pukulun Bathara Brama
ngabar dahono sak menika geni bak damel sesunggi, geni kadamel sesunggi dipunku baringkeng pinanggih lan Hanuman Kanjeng Ibu diri koto sang turgesmu kamanungsan kasrepan tingkamung suniran podo katang toyo batuk iki perkara ning bocah Dewasrani kelawan Janaka. Anoman umurmu wis pirang abad. Lah kok isih mentala kowe melu-melu campur tangan urusan ning bocah. Bocah do bocah wong tua melu-melu tua tandinge do tua. Aku membawa warna panah telorong nomo gak tak cucupe mbun-mbunane Anoman Dewasrani. Sampun dipun alang-alangi badhe kula brabrik dewa ing kayangan menika. Sabar ya Man, sabar. Kowe kudu maspadake ana bebaya kang bakal ngancam patimu. Sebab yo geni panase kaya ngono kok ya isih tok keloni wae. Selena genimu aku ben iso omong tenang. Nah, lerepno ngono. Ih, kados pundi? Sawangan cumlor dhuwur kaya apa? Menika pusaka. Panahe sapa Dewasrani? Kowe wani ngadepi? Nyuwun pamit badhe kula trajan. Pundi panahe ku sabar dhisik to. Sabar. Dos pundi? Kae panah ora sembarang panah, kae panah ora sak baene panah. Ya. Kae panah ora sak baene panah nanging panah kae membo warnane mak lampir. Loh. Kae membo warnane Bathari Durga. Melu ngrewangi anake. Mongko kowe rene aku sing nyroyo, cilik loro gedhe mati ora wurung aku sing dadi parantutuan. Lajeng aku sing bakal ngrewangi kowe ngayomi kowe. Caranipun yen kono membo panah aku ya tak membo panah. Mengko panahku telorong nomung gak tak petuke panah membo warnane Durga kae. Mekaten. Iya, nggih cobi kula tak nyobi kados menapa panah asli. Panah kok ampuhe kaya ngene. Iki panah ampuh ketara pucuke meling-meling ngene iki. Panah ampuh ndang lepasno. Gendhewane pripun? Alah wis ora nganggo gendrewa. Angger wis lempeng ngene iki adake sok golek mungsuh dhewe. Pokoke cungno ndono ngono. Dan gilani jijik rasa jijik ngemek lho wes dangun calon buat petuk aneh kaya
tiang. Tobat. Ayo sambat. Tobat. Oh, sambat. Bataku wis kapok. Kapok Lombok saiki kapok sesuk yo njuk neh. Nah, rasakno kowe. Tak ledre-ledre. Uwes. Uwes sapa gek sedili tok. Aku wis ngincim wit mau. Neng winong kene margane aku dendam karo Betari Durga. Dasar kowe gek ulang tahun to. Ya, iki hadiahku kanggo kowe. Uwes, uwes apa? Yen mangke aku. Uwes. Rasakno. Hai. Seger. Lega aku. Piye? Enak. Enak matamu iki. Durga kok misuh. Dengkulku ndredeg kabeh. Ayo ana ndang mlaku gelis. Ora kuat mlaku. Gendong iya. Ngono ndek muno anggar ditinggal lunga sithik ning jereng nelpon ngape terus. Iku ulang tahunku rasah wengi-wengi lunga. Rasa tak kandhani kudu ngerti dhewe ngerti dhewe. Ayo sambat to cucuk aku ning ngendhog bebek karo nyeprit. Hai. Wong edan, wong edan. Ora didani ora seneng elek. Gayane malih panah. Apa aku ora iso dianggep malih panah? Ora dianggep ora iso malih panah. Woroh panahku, gila aku, cici aku. Delok. Nah. Wes tenan, wes tenan. Ayo wes. Kok malah jengking. Mau aku semua tenang wes.